kok sing akeh kan ning anu ndi kan ya? Wonorejo. Akeh jeneng. Jone sawah ae to. Nggih, ning berjambe kak akeh jeneng. Jeneng akeh banget kae. Iya kok. Tiange. Akeh. Apa? Putihan. Heeh. Bisa. Aku njaluk nomere Iyun. Iyun. Duwe. Ya mbuh engko tapi aku lagi nyupir engko ae, engko tak kirimi. Oh. Enak. Karo nomere Yon. Apa enggak apa toh? Hah? Ayo Pak Dasar, yang nomor sebelah sini. Khusus. Apa enggak apa? Kayak apa? Demi dengan ono becek ora nek asli. Kapan? Somben aku, somben sik akeh. Sumben sih oke semi. Hah? Sumben semi aja oke. Aku kari-kari ae. Sik akeh. Ya wis engko ae. Lu kirimi ya. Ya engko. Engko lek orang ngirim-ngirimi wedi. Ini Katri lah sih, oke. Si oke ta paling saiki nyatus ya. Nyatus. Kok ndak apa yang ngomongin Iyun ora ya wis ngerti yo. Lah iya pembecek apa orang. Lah iyan yang mesti ora dah orang. Sik dah. Alah dalan mau ae. Bisa make yuk. Yup kan. Ini kecamatannya Tegal Delima. Ini iki. Masuk daerah iki daerah jero lho ya. Tapi yo termasuk rame lah. Rame gini. Kiduletan iki. Ono kutub. Oh, sesa. Iya ya mam, coba yo. Apa pikiran supirnya orang tuh privat apa piye? Kak, yo kak ingin aja otomatis. Terewang wedok ingin iki. Kita lagi lah tak pus. Kilo pesane Mbak Ros main. Ki pesane Mbak Ros ki. Salone. Nah, ya pesane. Ki. Kan wong enggak Meh lek. bulan ngarep. Kayak kota. Mana iya bagus ki. Dalane rimbun. Yup enak.
lek ngono wedi pasir. Wite dibunder apik ya. Iki lho wit apa iki? Gitu. Iki lho. Ya kelambi kiwir-kiwiran apa Tetean. Tetean nih. Yo. Apa kita tean dah? Tapi tetean sing kuning kae. roke mbak Lah iya gue lek bugir. ben mau ya orang lah mau nganu ya mati Tutup. Sik ta dereng. Sik tak ngene. Bule sayake dilempet, Mbak, sayake dilempet kok mlebu gir. Alah. Wiyup ning kene bau enak ya, Tra. Idume. Wiyup enak ta. Delokan pandangane kae. Pemandangane. Tegal Delima iki. Kuwi mau ya. Becek. Becek.
Sapa, Fik? Nah, kaprung. Iki tok iki lho. Saiki urung wayah. Tempatnya. Kita tuh Jatir saya. Kok rumah aku kok ndak mana ndak poteng lah. Ya kuwi godhonge rimbun. Lah ya godhonge rimbun ndak poteng. Aku apik tapi. Apik guys pemandangannya. Apik ya rimbun Karanganak. Padahal musim kemarau loh ya. Kemarau pirang dino to. Tapi ya suwi loh, panas ya. Ini 2 minggu to. Gak udan kan? Oh. Guys, pemandangannya yuk banget. Ya alasnya alas jati. Nyali kok orang. Enak wedhus. Sego wedhus. Rimbun godhonge ijo-ijo apik. Jatirejo ya. Apa? Ini Jatirejo. Karetan. Oh iki karetan ya. Dan coba karetan. Enak ini. Lek isu anu ki lari pagi ki. Kowe kono turian. Ning Turian. Pemandangannya apik boleh. Lah kuwi. Rombongan nih. Ya AC alami. Enak ta kae ngantuk-ngantuk. Betul ora? Iki medun kabeh berarti. Ben. Tuku dawet zaman biyen apa ora, Wang? Ngombe dawet. Ngombe dawet.